Kope ben ngincang-ngincenge iku genah. Oh, ora ngincar-ngincer. Wis kulino nginceng. Mandek ngepos riyen. Ambekan. Nek wis mandek terus lapo ngene iki Jon, kowe Jon. Lapo Mas? Ngaso ya Mas? Laya-laya. Tak lanjut napa mboten? Ya dilanjut. Sakniki. Ya? Sakniki. Barek esuk. Oh sesuk tak mantuk riyen nek ngono. Engko balik neh ya. Heeh, saiki nggih. Masuk. Saiki nggih. Nggih. Wis. Wis. Entuk ae kok sek ngene ya, Jan. Piye ngene iki? Ngene iki lho, Met, aku njaluk neh. Sakniki nggih, Ya nggih. sakniki to. Heeh. Sugeng rawuh Mas Erwin. Jaya manuk.
Ya juju apa ora glunduk. Heeh. Wong arepe ku ya mok siut. Heeh. Iku hati-hati. Pokoke rak wani maju-maju. Aja maju-maju, nek maju ketumbuk. Kejungkel. Oh, mbok tampani. Wis saya kebangetan Kang Malah Man. kempuken no. Iya. Ya kebangetan Pak Man, oh panggungnya kok ya ciut. Heeh. Sek Ning ora apa-apa. Ora apa-apa, hati-hati ya, Duk. Penting gayeng nggih. Heeh, gaya ngarepmu ki kalen. Anjing, ngarepku iki kalen gelombang pol jero lho ya. Iko disenggol Mas Erwin. Mas Nah, Erwin. Iko juragan kekewanan kayak ono wedhus, ono sapi. Ana wedhus, ana sapi. Komplit. Ana wedhus, aku ning selamet. Iya ning selamat bae. Nek ning selamet wae ya, Mat ya. Nah. Sabar ya, Mat ya. Sabar, Mat. Tabahkanlah hatimu, Mat. Tabahkanlah. Heeh. Cocok. Lanjut Lanjut. ya. Iya, Duk, dilanjut.